Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Oh iya kisah nyata mas, kisah nyatanya aku maki. Yen kelingan marang sliramu mong ayu kaya rinu cet-rucet jroning atiku jaman biyen aku katon nopo saiki aku iki katon nopo samono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ngira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo kang liya. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso dumonayu mong welingku mring sliramu aja tega melasa putra putrimu aku wong ora guna popotorku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Look, oh, Saiki
ya nah ya. Kelingan bareng sliramu mong ayu kaya rindu cetru-cet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katono saikine aku iki katono semono sliramu nasi prasetyo nggak susah dilakoni kanthi liya mula aku ra ngira yen sliramu cinta ninggal krapa pilih karo kang liya jajane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki